Mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Nggih. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to nggih. Ah panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kaileng klenthek wer-wer. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe terus? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine. Ayo ta, Reng. Mantan. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to ngono. Wong nopo? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gluduk sowan ning Praja Indrawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketak mung sedhela, iki uga abdi Indrawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Gareng. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kaskecakna ingkang langkung prayogi. Ya Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatining para Panakawan sowan ing Praja Indrawati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawahing Tawang Towang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu lungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Gareng ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo Gareng kuwi tuwa Gareng mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Gareng niku nembe keneng penyakit gejala bisu. Lho, Gareng kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecethat-kecethet mengke ndak malah ngleling semi. Niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman ming pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Ha cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nun nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sak praptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Lho. Sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndrawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan nang Praja Indrawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lho kae. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana.
raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga rasa melu reng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Bodorarjo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Garing Bodorarjo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Nering sambi kala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake gareng. Nggih. Kuwi ana kawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Bodorarjo sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun nggih. Garing Bodorarjo wilujeng Ndara Sencaki. Sareh dileti rada-rada bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo garing prayogakno. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Punakawan Bagong Bodorarjo sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wongke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekulmu melancah kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakangne. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa reng biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan kakang wis sama. Ora sama. Sesuk tak setelikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebas Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piyantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra iki angel tenan.
ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten. Larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Kakang. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane diaposine dirabane koyo. Sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah meng nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Wong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau ora. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun ditropong nggih. Napa jenenge nika? Semprong. Niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus dipriksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Terus kula niku bingung, lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek nggih telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Nggih. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to nggih. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kailengok klenthek ora. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Tru? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine. Ayo ta, Reng. Mantan. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to kowe ta. Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok mung kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki.
Ngaku ora. Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanarendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lelakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kera bodho. Kera ya men. Janji harus ditepati. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara, ora keturutan sedyane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kanthong Bolong. Bet gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan gong. Aja ming setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji ora ngaku tau tate janji amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kalih Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel Ndrawati kula buyuki bathange gareng. Luwung Bagong mati teneng Ndrawati kula lakoni legane atiku. Timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Prantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndrawati. Ora, kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tandang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh. Lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki ngembing rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun.
yen aku arep maringake kelawan kowe iki ana sing nglamar Wrantawati. Sinten sing nglamar Wrantawati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Gimbal manyar-manyar joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Bagong weh berkencang Pak Papong kali codhe sapa sing gawe wong edan ngene Bathara-Antarada barang dinggo kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Lesmana wong kentir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa heeh ora aku wis apal karo Lesmana wis suwe aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina iki pancen Ratu Ngastina mung anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Merga aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Boyongan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi tayan. Wah, metu jaba. Wah, cundha manik jeblok bertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku lho Durna wis dadi Reng ayo Reng digawe muntak Reng carane nene tak jak dialog oh iya iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro sapa wae Durna karo Prabu Baladewa lho Durna karo Prabu Baladewa Durna wis tak tantang monggo Durna gawe sayembara upama Reng upama piye upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye lho ayo aku abot petok terus terbuat dari kayu bukan ada rodanya bukan ditarik kuda udah ada pengemudinya udah iki kok malah bedekan iki piye to iki iya goblok banget to iki maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathumu iki piye ayo radong kok ya ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkepe sapa kowe muni kaya ngono sapa sing arep nantang Baladewa sapa sing arep nantang Baladewa diar kowe semengane gawe masalah ora ayo Reng kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya.
Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng iye. Ora nangis malah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis titik anggerono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggerono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo ge wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu. Ngendi pamane wong neter kadetean? Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajemno teter kadhe sampeyan pasan bareng boyong Wurantawati. Wurantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngene dadi bojone sapa-sapa. Wurantawati dadi bojone Semana Mantra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kon sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Tajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Karo Lesmana, nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng-bareng. Wah, latar. Iki piye wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipeksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalana nggih ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing sepun uga aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong nun mengko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kulawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Neng, apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah 1, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye? Ngono. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete delewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Oh, Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun Simbol. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut Kena yo, randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki
ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton nggih ngestaken dawuh. Sayektine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku matal-matal e. Budana kang padha seba nggih ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong tak kon lunga kok isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyun pangapunten, budana kang padha seba ingsun kundur kedaton menestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis rasa kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kae ngarep upacara? Ora. Baris kok ngarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak pethuke ya, Reng, ati-ati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya. Lamun katututan Bara Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo, Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawat. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpeske lor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso mbudidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor.
Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Gikur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, non. Tahe wangi. Lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndrawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Apa meneh ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo, Bagong.
Minggir. Musuh Bagong kok kalah. Kok iki derajate Kadang Nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Mbok Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Tur sasana kok maju dhisik. Ha iki lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe panes-paning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu. Oh, Dura. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatusa paduka anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung kuyang numbuk bentus. Mboten wantun kalian Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu, nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki.
jenenge wong Ndrawati ora adil. Setyaki Kyai Bagong yen ngono Baladewa ngewangi Satawura. Bagong, non, aku lagi wangi cukup semene wae. Waduh, lagi golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong, Non, sing maju dudu Kurawa meneh. sapa? Kowe Prabu Mandura, mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Kowe Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampean wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Kowe Prabu Ndrawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampean. Yo, Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipiki presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndrawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndrawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndrawati clorot. Eneng ngopo Setyaki? Reng, Ngapa? montore jukur saka parkiran. Ya. Ayo mulih. Kae iki selah-selahane angel. Mulai ya salir siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karang ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo. Iki mulih, ora usah mulih. Iki ora tanggung jawab nek mulih. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Aladene aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndrawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndrawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to belani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garba Ruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar Purnyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa wesi kuning? Yes ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Kowe
dalah. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban Gota Wesi Kuning pecah. Ah, mati tenan aku. Tak tegeli Koko Prabu. Setyaki, Setyaki. Ning Paramatan Agung Negara Indrawati iki mau kowe rak wis matur karo aku Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawaring nata Ndrawati? Malah kowe ngligo Kyai Gota Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngigo Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki kanggo Gota Wesi Kuning. Setyaki wonten timbalan. Karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Wila caidan tenan kok. Bagong ngrene. Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndrawati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sik tanda tangani apa aku ya rundeng. Ayo mrono bareng aku ora gelem tak kethak sirahmu. Heeh, wis santai-santai kono dhisik. Nggono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangke rumiyin. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok ki tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuri yen kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kalih Ndara Setyaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampeyan sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok kudang tok omong kok, Gong. Berarti sampeyan tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampeyan weruh niku kira-kira ati sampeyan pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung.
Kurawa tekan ngene sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dineke mripate cekot, sikile bejing tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai Reng, wis ora Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Tur sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Koko Prabu Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negari Ngastina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Njaluk pamit, Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya, Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan anakku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, Gareng kon mrene. Teng, apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, iki ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora senjata takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Gandeng kabeh wis katon padhang Kurawa wis lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Praja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Lho nggih. Ning aja nganti kendho nggonmu
ngrondani kana negara Ndrawati pagrana ingkang bibit aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning garu lho niki ngestakaken dawuh pun kakang bakal nunggone Praja Ndrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara bakal tak paringi triman ya kuwi Atmat Jaku Dewi Wrantawati lho nun ngestakaken dawuh monggo Koko Prabu lho dherekaken ayo sedherek Dimas kadhahipun kakang Garbaruci jagat wasisaning Ubatara wayah Ndara jagat Yayi Jaya Sudirga apa Kakang Jaya Lengkara sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulung Kedah Kencana nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggon kunggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka punggawa durung katon bener lan durung katon bener mula ora aneh yen to negara ing Pulung Kedah Kencana kuwi rinasa kadhangkala tentrem nanging kadhangkala ora tentrem kadhangkala katon rukun nanging kadhangkala ora katon rukun kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang Jaya Lengkara iya semono uga aku bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Kedah Kencana nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Kedah Kencana Yayi Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake nalika dina ingkang ngepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal boto sarimbak pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin merga supaya meleng ciptaku supaya manteng pangestiku jroning aku nglakoni prihatin mau jebul ana dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganing pun Kakang iya Kakang piye negara Pulung Kedah Kencana kene bisa ayem tentrem kuncara hanjayeng bawana kondhang kalukeng erat jagat persasat kebrebeken marang ngumandangi negara ing Pulung Kedah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali Kakang paring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana sartane apa ingkang dikersani dening Kakang Jaya Lengkara dudu babakan kebo sapi lan satu wana dudu nanging manter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara kudu ditumbali wujuding menungsa ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa wonten sabdaning dewa ingkang dak tampa menungsa kudu dadi tumbal mau derajate dudu derajat Nalindra satriya Brahmana dudu nanging derajating Panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu saurupan nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu saurupan nanging pancen wis dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulung Kedah Kencana pun Kakang ora bakal wegah kanggo kamuktening para kawula lan tentreming para kawula apa iki dadi dawuhing para dewa bakal sembadani wondene dawing dewa ingkang cetha tak tampa ingkang kudu tumbal derajating Panakawan mau ya kuwi wujuding Panakawan ingkang pawakane sarwa dawa kuwi lha dalah pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono kapernah Panakawan kasatyan Madukara abdining para Pandhawa wedine wujudane aku durung ngerti mula Yayi gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula aja wegah siadilan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang ngendi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau yen wis ketemu diboyong marang negara ing Pulung Kedah Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan juwananing para kawula sanegara ing Pulung Kedah Kencana Yayi Jaya Sudirga cumangkah kanggo sesumbar Lindhu bumi kunjing kumaluduk kundur ketup Lumembak penyu kang kumambang ing walah dalah yen to pancen kaya mengkono dawing Kakang Jaya Lengkara aku ora bakal bisa selak
Amung mastuti dal marang dawing kadangku tuwa, Yayi. Aja nganti para wadyabala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojati kang padha weruh. Mula siadilanipun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa. Yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pate wonten timbalan. Tunggunen negara ing Pulau Kedakencana nun ngestaken nanging lajeng kundur paduka sinuwun benjang Wanabaja mbok arep-arep bali ning panjenengan ingsun. Yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenengan ingsun bakal kundur marang goreng Pulau Kedakencana. Namung sembah kula ndherekaken jengkar paduka Gusti kula kekalih. Mugi-mugi pikantuk damel saged ambuyung tumbal dados sarana tentreming para kawula sak Pulau Kedakencana. Yayi Jaya Dirgaya mangkat dina iki ngambah Dirgantara. Goleki menyang endi dununge wong kang pantes dadi tumbal. Ya, yen pancen kaya mengkono Kakang ya tak dherekake. Supaya enggal prapta ning tanah Jawa. Katon ngarep iki wis samudra ingkang ora katon kaya ora ana watese. Nang nyabrang segara iki wis dadi jalaran nggone prapta ning tanah Jawa. Kakang Jaya Lengkura tak dherekake. Ayo, Yayi Jaya Sudirga. Kaya isih tenger-tenger nang peturon tanpa wah ge ambune pesinge kaya ngene iki. Iki gek ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Nek ana wong masuk angin tak ombene orang aja ngundang Petruk saya lara sakit lho pirang-pirang dina ora nyambut gawe waras ya terus iki aku mau wis ketemu karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane ning terus kowe krungu ta terus Diwasa aku ngomong oke-oke kowe ra krungu. Ha mus Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh. Nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka. Saiki kowe omong ndak engko ndak. Omong jenenge iki nek ra gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Tru. Sing kene iki sing bingung rasane. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah apa bebayu putra kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Aku ora kuat iki. Ha piye? Golek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Mentangi. Ora sembrono kan. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Mitra ya antine mung ngapusi mung adi-adi. Plotroke kathoke Geng ya. Aja wong loro diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhewe langsung ngene berarti waras. Nek dhewe langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Anggere sedan. Kowe lara apa ngopo? Matur Bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kalih Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe
Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinundarawati niku duwe putra Dewi Werantawati. Truk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming Panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendikaning Sinundarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Punala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinundarawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggon entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Werantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk? Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Lunga Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya. Nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak. Ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenono kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semare konten prayitna semuriris sithik ngendikaning bapak ning kok nyocok ning ati kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikaning bapak nek ming tak tinggal kelekaran ito-ito aku lara nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas menek demek aku dongkarani aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Ya golekane ning yo nendi modal ora kowe. Coba mongko senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter pancen wong wasis ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Werantawati, mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Warkang Sambaru Jaya Papapong. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludha guntur ketup kenceng marujaya pak pong buk bolong kali cuti ngawe Petruk Bu Kulon Rada ya ulun ingkang prapta ning Janaloka ulun ngerti pesambat kita kan kita kepengin nagih janji kelawan Nata Ndarawati kapireng dening Purbaning Wang Maha Nasa ya Sang Hyang Manikmaya tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merapi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun Mbok ya Ruhanira Petruk yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa Bu Ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka ngaran Parisuli. Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Jaranipun nek wis ulun paringi Parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma kowe lho. Wes.
ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparing anu bilun. Ya, Petro Gandrung Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkele atos ora. Kita ya aja ngalur iki parisuli. Inggih. Wis mengko yen bisa kita genake engko kita bakal ketemu harus njata cakra. Matur sembah nuwun Mbok Kulon. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petro. Nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis ta kita bakal ketemu srana. Engko kita bakal kasembatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petro kantong bolong. Enten apa to, Gus? Kekilapan opo Kakang Semar teko dadak dangu marang Puntadewa? Mangkir biyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi wruhanira Kakang yen to ngamarta koncatan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Kakang. Sewu lepat diagung pangaksami. Nedhengipun kula dijagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyono-nyono. Wonten Alindra kembar ingkang ngamuk Sulam Tanta Nirbaya Nirwikara. Ngamuk punggung wonten negari Ngamarta. Kakang Semar, Ndara Werkudara Ndara Janaka. Mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka jamus kelima sada. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa Panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta iki wis tekan papan pernaing negara Ngamarta ora padha duduhke diamuk wae Kakang. Ayo Yayi Jaya Sudirga. Wah sapa Jaya Lengkara Nalindra ing pulo gedha kencana. Ayo Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane. Tak jaluk tanggo tumbal. Wah. Waduh. Wek. Piye Satrio bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis apa? Jaya Sudirga. Jaluk abdi Ngamarta ing pawani sarwa dawa ora bakal tawene akeh lakon tinjung akhirat. Wah. Waduh. Odar kowe Ndara Ratu Kembar Nyata Digdaya ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar awakku krasa ora duwe kekuatan pancen ora sak baene
menawi den golek wong sing iso ngalahke ratu kembar nika. Sapa? Pun to sampeyan mangetutke laku kula. Petruk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Narada. Ketemu Narada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pangestune, Pak. Gelar pandan moncar tinon lir kekonang surem soro tetan padang waladal Yayi Jayastirga Kakang Jayalengkara iki menungsane ana menungsa pawakane sarwadara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana ora sakakan gunung tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyin. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, teke sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasari Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak go ning negaraku legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Mati, Pak. Ilang wujuding latu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk iki. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa Wardi Alum sapa Wardi Alum. Kancane iki dingengei kok. Wah, jan gleleng. Terus aku adimu lho, Tru. Ndung apa? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adim aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna pangkatku tumenggung. Wah, idia-idia. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku?
Anjur susuke dipes mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendhikanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Senjata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semahku iri ya, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iya. Iki calon bojoku kok ora tegel ki piye? Wis separone umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ayo ditritani ya, Tru? Ya. Aku ditritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke sithik. Oh, di videoke ora. Moh ora rasa warna-warna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Larak ngaten. Monggo. Rantawati kula wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula. Sebabe Ki Lurah Petruk menika gampil ngecul tur ya seneng tetembangan. Mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah. Kang wetengku dicekeli, Kang. Ngapa? Rasane piye, Tru? Wis ngene urung. Aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Apa ora? Edan Petruk ketrima tenan. Oh ya Rantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ora ngawur. Konjur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Tuwundi? Nang mburi. Lah kowe iki mantuku Ndarawati ki rak ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor Tegar Sinul kok kula nggone. Nggonen kabeh. Lho nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ah iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Wait, menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wis. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah mancing wonten ing taman. Taman Pintar. Mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Marane kok direkam ora.
Iya. Tesih gak ada putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Ampleng mencelat lho. Mung ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo Gong nusul iki? Andela kanan ndara wae. Ah ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Kulawarga. Minggir tenan iki, minggir. Truk lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki anggo kowe. Menika kagem nggih Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotana. Ning isor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa Diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Tenan. Iki kamar sapa ya? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Walah. Kabar kawentar sumebar ing jagat. Yen to ing bisa mbaleke wujuding Tata Cakra Petruk Kantobala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora izin? Apa kowe ora pirang? Petruk iki gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Petruk iki mung batur. Ngatasi Ratu Ndorowati kok duwe mantu batur iki arepe piye? Aku ora trimo. Rantawati tak jaluk tak dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk ning negara Ndorowati. Minggir jangkae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Weh lah. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ance-ance lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara Truk iku kudu dibarengke njoben ngono. Arep barengke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurah. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh. Sanane ngomah. Menawi kok ora Badhe duka mengsaipun kula, samenika ngaten kemawon. Ora sandhadhakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra Kumara. Perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, Larae njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisruh, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Muni yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo abenajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe?
dikrubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis, ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Wantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Wis krungu saka kene dog-jlek dadi gajuli. Bubar kabeh delok nek ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal ganggu gawe. Wis tok sipat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya. Nipun anak kula Wantawati lan Petruk. Sampun kelampahan dhaup. Yo, muga-muga lestari widodari ring sambi kala slamet sak kabehe Kresna.